Panakawan ing jagat wayang kerep dianggap guyonan, nanging yen dipirsani nganggo rasa, panakawan iku kunci rahasia. Makrif dheweke dudu satria, dudu raja, nanging tansah ana ing sasedake Pandawa. Iki wis dadi pitutur sing nuntun marang Gusti dudu kamulyan, nanging kerendahan ati. Semar iku sang pamomong, lambang nur ilahi sing nudah kalbu. Rupane ora endah, malah kaya wong lumrah, nanging sejatin dewa. Iki nuduhak en Gusti ora ditemokak liwat kesombongan ilmu, nanging liwat nerimo jujur lan tulus ing mahrifatullah. Semar iku makom Rahman Rahim sing nuntun tanpa pamer. Gareng iku simbol patan kesombongan diri. Sikile pincang, tangane bengkok, mrepet ora simetris. Iki pralambang en wong sing lebu dalan. Batin kudu gelem, ora sampurna ing pandangan donya. Ing hakikat, iki tazkiyatun nafs. Aku ambruk, ego diremuk, supaya ati bisa sumunar. Petruk iku akal lan rasa sing wis ngerti kesementaraan donya. Irung, dawa, omong, satir, seneng guyon nanging landep. Petruk ngelingak, endonya iki mung dolanan, ora pantes digenggam mati-matian. Ing marifatullah, iki makom zuhud cerdas, urip ing donya, nanging ora kaganhol. Bagong iku kejujuran polos saka fitrah. Ukapane kasar, tindakane ceplas-ceplos, nanging ora ana niat Allah. Iki pralambang ati bocah sing durung kotor dening pamrih. Ing marifatullah, Bagong iku sederhana sing nyedaki kebenaran, ora muter-muter, langsung marang inti. Yen Pandawa iku struktur batin sing jejek. Panakawan iku penjaga keseimbangan rasa. Tanpa panakawan, satria bisa kesasar dening kamulyan lan kuasa. Tanpa guyon, ati dadi atos. Tanpa rendah, ilmu dadi racun. Mula hakikat marifatullah liwat panakawan iku mangkene. Gusti paling cedak nalika manungsa nguyu tanpa ngina, pinter tanpa gumede, lan urip tanpa pamrih. Ing kono, singkaton ora suci malah dadi dalan kesucian, lan singkaton remeh justru dadi pangilon Gusti ing enjero diri.